Engko tak telepon, engko tak telepon. Lih, aja sembrono. Bu ya. Tarik kok nek tak blok koyo ngono. Modele wingi entah yo. Cacok. Cacok bayang iki, Teman. Iya. Febri bloker kan, bloker aja yo, bloker, bloker Febri. Kita bloker. Eh nomor e. Aja bukane, Bro. Bukane WhatsApp yo, Bro. Ra ini. So sembrono lho iki. Sembrono iki. Iki sing dukung sing poine titik dhewe. Raining nyanyi langsung. Oh, bro, kenapa, Bro? Bro, Dimas. Ngarep Dimas. Ah, poine titik dhewe, jasu nang ngomong, Bro. Mas Dim. Ya, Bro. Ngene, niki nak kalah mengke ngagem wedak wonten niku. Oleh sayang. Oleh. 82 mawon rek. Eh, Bro, inginku menang no. Mosok live telung dino langsung kalah iki aku iso gak live nah aku kau. Mosok trimo ngubel tok ngene 2400. Masuk kalah karo mosok. Enggak. Ayo, Cah. Cahanyar di roasting sik, Cahanyar. Gak popo ben. Jangkrik kalah iki, teman-teman. Iki Dimas iki anu iki ngajari elek iki sembrono titik-titik ngono e. Ya, aku kalah no, dapet i. Orang ono model kaya rinjing yang kelai. Aku ki kudu dimenang no, anyar guys, supra. Tu daily apa lo guys, nyawa. Saling pambiron bareng aku. Aku circle ini kyo. Orang melok kue. Rumelo sampean. Iki tau gundul. Kowe rong tau gundul kok. Sampean rong masak. Urung mlebu sirkel kita itu gak seperti lo itu gak masuk sirkel. Gak masuk. Lo itu orang barat. Nah. Lo belum bisa menguasai 5 bahasa, Bro. Iya, Bro. Jadi lo diklatnya lo harus makan paving. Iya, makan beling. Ya, gasnya digedug-gedugin tembok. Iya. Soalnya circle Sani. Kita itu berat. Lo gak akan kuat. Bro, aku mertuai, Bro. Emang bisa mertu, Isan? Hah? Bisa mertu? Hah? Lo gak bisa gabung, soalnya lo butuh. Circle kita itu berat, lo gak akan kuat. Hah? Diajak ngok. Dipikir sing delok leve arek umur 2 tahun he guyu. He? Dililing. Antuk iki aku bodo ireng asu kabeh. Model kali 5 jedet. Iya adono. Roni nglawan modele Arpan. Rek kali 5 rek. Bro. Kaiki, kali 5 kaiki. Hantam kaiki. Tidak bisa HS bakso. Eh, aku telung papat lho goreng iki. Wah, yu eh. Ngeri aku terus nyeluk sapa, ben. Sampeyan anu ae nyeluk anu sapa iki? Kali 5 ngono iki piye? Nah, yo, kali 5 ngono tok sampeyan langsung menang. Apa kuwi carane? Satu laut. Carane password. Mutiar, ayo. Oh, alah. Iki sing dhuwur iki ngene, rene-rene ngono. Iya. Walah. Berarti kene kalah Mas Rongkat. Duh, aku sik menang sampeyan tok iki sing kalah. Loh, lha iki des iki. Lho, melokku. Kan iki Febri. Pedesmu gedhi gak ditekekku. Ayo Mas, dipotong rambuté, digundul sik. Bisa foto Mas Isna ini sih. Jangan ngawur cuk. Orang subscribermu dilek ambek iki ngawur. Sembrono kon. Subscribermu didoni karo iki Sun.
Artis ta iki. Eh, ayo kalah kok meneng ae malah pelentas-pelentus ae. Iki lho kalah piye? Aku lho 4,1. Iki wedhus gembel iki 3,7. Kok gancuk wedhus gembel asik. Ndak wedakan iki lho, wedakan ngene iki lho, wedakan iki. Mas, kowe iki ne? Golongan sing kalah, kek golongan sing kalah sing paling ngisor kowe. Kowe kan bolomu Roni to, ngisor dhuwur karo Roni to kowe. Dhuwur ajane. Napa? Ndang wae. Napa maneh? Napa maneh ngengkel dikandani ngengkel. Napa tak ngene Mas, ngene. Kok ngamu? Iki lek sampean gak gelem gawe bedak. Jabutan dengan enek no. Dang. Ulu ireng. Wong ireng babutan limo. Aku jelas no sik. Gabut kabeh. Aku jelas no sik iki bak opo. Eh, sik Mas Dimas sik tak meneng ya teman-teman iki nak ra aku. Iku ndak paham. Sik. Rungokno Dim. Ya wis tempel kok mau 3000, aku 4000 menang aku. Ngengkel bisa. Kon bolongan ambek aku Mas, kon bolongan ambek aku kalah Mas Dimas. Lah tapi lu sampean Febri. Rungokno Dim. Dim. Yo. Kowe kan bolak-balik syuting sak frame gara aku. Yo. Nah, aku wis mencereng ini ki kok ngene iki kowe paham to kene? Wis kowe mering-mering wis jelas. Yo. Ngene Dim. Jangan cok arek iki wae. Hei, piye? Rungokno. Hei, rungokno. Sik, aku nak wis ngene iki kudune paham, mak dibolak-balik to ketemu. Oh, ketemu. Ha. Iki sampean kan bolone Roni iki ngisor dhuwur karo Roni. Mak aku bolorane aku mau bolorane. Wis sampean bolan lho. Tenan. Ngengkel bisa iki ngengkel. Ija suke kon menengae kuwi tapuk cangkeme ngono. Malah nantang wong. Rungokno sik to. Rungokno sik. Ngene lho, masuk Mas Dimas. Iki konconan iki iso bareng-bareng. Ini. Oh. Ha. Ya wis, ngene. Ki karo mlaku karo tak jelas nih, sik we bolok wae ben ora angel-angel. Tapi menang Pep. Yo yo oke. Wes bolok Febri aku wes. Ki kan sampean ning dhuwurku, aku ning isormu to iki kame gambar layar. Wes menang, saiki dadi kayak wedak neh, degage iki. Sopo iki? Matamu kok. Kose. Iki ket no sabar iki, sabar ati iki. Kok pereng-pereng lapangan dhewe iki engko. Sampean Mas Dimas, sampean kalah menang gak usah wedaan, sampean ngene tok. Ngengkel. Mas Dimas. Sik rungokno sik. Lah aku mesti kalahno iki aku. Sik meneng-osik cangkemmu tak kaplok pisan lho. Kok ngengkel ae. Ngengkel di bawah adem cuk. Ngene lho. Dadi iki kan nenek abang, nggak ada adek iki warnane abang to iki. Dhuwur iki lho, dhuwur layar iki lho. Gatekno. Iki cangkemmu tak loloki mercon pisan lho. Yo. Yo, jalan ora gelem gatekne, Cuk. Titenono kon wae sampe lewat Ngawi, tak bandring wae. Pep kene menang Pep, abange rono Pep. Lho, makane menengosik. Aku mau bolot ki Jasuke iki uga aku. Jasuke. Yo, Jasuke. Ngene lho. Kompak rek, babone sak karepe Dimas. Sak karepe Dimas kabeh iki sak karepe Dimas. Sik tak jipuk tripod. Lek angel-angel tak kandakno lek dari sok. Sopo ibuke jenenge sok? Lali aku Mas. Lek kumis. Kumis ora nak kandak lek kumis kon. Aku metuai yo, mbokku mbok ndok. Wong ndi Mas Dimas emang ndi? Hah? Mau mire. Ngalas. Mau mire. Biasanya angel. Tripod ku ndi? Nang saiki ngengkel itu piye adem cuk. Bloro. Kok kono ngengkel iki? Suwar men kono. Nglawan iki kono. Ngengkel. Tripod ku ndi? 18.000. Oh, thank you Wahyu. Suwe 800. Bapak Wahyu, thank you Bapak Wahyu. Rek, tau siji iki nek. Pap. Sik kecape rek. Waduh. Piye? Tripod ku ndi? Kok iso tak kok ditelepon. Wahyu, thank you Wahyu. Ditelepon tripote. Wahyu, terima kasih Bapak Wahyu. Ready.
Eh, Jasuke, tripod lu ini. Red Bull main apa? Aku mau ngerti. Double kill. Roni ranggatek Roni. Roni pegel. Roni pegel Roni. Double rek. Sik, bedaan kabeh rek. Ayo rek. Tidak bisa. Ayo teman-teman. Masukkan. Ayo bedaan jejak-jejak layar. Yo, gas-gas Bapak HS, Bapak HS. Bapak Wahyu, thank you. Lagi Bapak Wahyu. Naik kereta api mucem yu. Siapa mau mixing? Waduh Kak Eki, thank you Kak Eki. Eh, aku terus thank you sapa? Wush, Bapak Wahyu, Kak Eki, wush. Ngeri kono. Wush. Wahyu pilih-pilih. Wush. Ayo kompak teman-teman. Apa-apa, kita sikat Rizal Akbar. Pausnya aja sampai kalah. Kali lima kayak paus. Wahyu dimusuhi, Wahyu ini. Jalur sembrono kita. Colo kan iku. Tangkemu ketularan Dimas goblok ya. Ayo. Bapak Wahyu, terima kasih Bapak Wahyu. Iki boloku cengoh pisan nang ele. Ayo kasih kali lima Bapak HS. Sak laut Bapak HS, kasih paham Bapak Wahyu ini Bapak HS. Mana? Bapak Wahyu, ayo Bapak Wahyu, iki terus kali lima teman-teman. Ayo toh teman-teman kali lima diisi gak enek sing ngisi masa. Oke kali lima Kak Eki, ayo Kak Eki, jangan kasih angin. Kasih pausmu Kak Eki, sak kali berantas. Sak kali berantas kekejer rek, sak kali berantas rek. Ayo rek isi nono rek. Wis menengoe, aja gak kancange menengoe di ber kalah aduh remuk. Thank you. Fokus tap. Aduh, terima kasih Kak Eki. Kurang dikit Kak Eki, macur Kak Eki. Ayo teman-teman, enek ya. Bapak Wahyu, terima kasih Bapak Wahyu. Bapak Wahyu lo pindah rene ae. Pak Wahyu Kak Eki. Bapak, terima kasih kali limanya terus. Terus jangan kasih kendor lawan, kali lawan teman-teman, ayo lawan kita teman-teman. Yo. Terus. Pertahankan kali limanya kita teman-teman. Kak Eki. Masya Allah. Asli sak laut kali berantas Solo. Terima kasih Kak Egi, Bapak Wahyu, terima kasih teman-teman. Yen nak riduan, yen ora unang-unang. Dimas males bolan, Dimas apes. Bolan Dimas apes. Ora, aku lho semari menang Kak Wahyu, Kak Eki, terima kasih. Ayo, iki Dimas apes di medim. Iqbal bedaan. Dikai anu sik Lumpur Lapindo. Ini iki. Mas deloken Mas. Mas Dimas deloken bedake lho, kemenyek lho Wardah, Cuk. Kok iso sih? Bedaan Wardah ngono kok ya live kon niku. Bapak Wahyu teman-teman, terima kasih. Teman-teman, Kak Eki, Bapak Wahyu, salut, solid, salut and solid, solid. Dan juga sholat. Jajal yo, PK Eki. Mas Dimas wedaen di, Mas gak wedaan, cuk. Mas goblok jumblang. Jumblang mu kuwi dudu wedak kuwi. Eh, saiki ngene. Iki melok caraku yo, kan aku baru iki. Mbok tampa apa ora mamane? Kak. Kak, apes bolo kowe apes gak. Ngene lho, ngene. Ne 5 menit iki menang. Style-ne instrumen sedih Sun, sik ngelamun kabeh Sun. Wong live kok kon menemok ki master limbat ta iki. Bukan lagne, yo to. Master limbat iki nggo wesi dibengkongno, Cak. Ayo Sun, sumbel. Musik Sun. Sundel. Kompak.
kene-kene Din. Ale pap. Ayat dewe kalah terus. Ayat dewe kalah terus pilih. Pap. Karang aku masih. Banyak ya Allah. Kaki kali ini makasih. Anda semuanya Mas Ron. Menang aku. Di Mas Asu. Aduh, Pak. Gara-gara back song-nya sundel pula. Kenapa ngecek back song kuwi, Cok? PK urung nek sak jam raiku wis kulu-kulu. Pedam tak.
Kang Yu, terima kasih banyak. Ya Allah, terima kasih. Febri anu apa jenenge? Apa? Piye? Piye terus entim? Lele aku ning kene ireng dhewe damput to yo. Soale kon gak gawe filter. Jalan filter F3 lah koyo Febri ambek aku, ambek Jansun. Tapi nek awake ketemu asli yo padha lho. Kon nek ketemu aku, kon raiku koyo rante sing gak uline. Apa yang sudah dandang? Mas, saiki konsepnya ya apa Mas Dimas? Dim, raimu kaya kena penyakit kuning. Dimas juga ya apa cok? Dimas, weda anu lho Mas. Weda endah mongku. Dimas juga ya Allah. Mereka Yu lho, Yusuf bo Yu, Yunah. Yuk jamin sih. Wes. Wes aku mau aku terus ranjul. Tapi aku perot cangkemem. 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 Wes kumpul gini malak di Prago. Yo tukang sonae. Yo ganti DJ lagi. Ganti DJ Sun. DJ Sun. Tukang Sony kok tukang Sony sing menak. Yo aku DJ iki. Sun brewo audio iki. DJ. DJ Sun. Iki DJ. Kuning. Kok iso ngono ya? Dek gawe opo iku kok iso koyo ngono cuk raine cuk. Lah iki wedhek bojoku le. Raine kok dirubung rayap. Jakri. Sumpah kon koyo Undertaker kon. Sun, terus Sun. Aku menangno. Kenapa aku? Tolong. Kali-kali to.
ya. Eh, aku hari itu kurang lupakan benar kalau ini. Menang sopo? Menang kene. Oh iya, menang kene. Kancil 100 kayak iki. Eh, ra iku carane balekno piye iki? Sakarmu, Mas. Dipateni. Dipateni. Leve iku lho, tombol koyo tombol mati lho. Bokoh mataku ngene piye iki carane balekno? Lipe dipateni, Lipe. Piye-piye? Tombol 2 ya tutulen. Piye? Makasih kayak gini.